Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Waruya lan den riwayatake sapa Abu Muawiyah Al-Fazari bi isnadi kelawan sanate anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala satemene Nabi iku dawuh sapa Nabi, antum utawi sira kabeh al yauma ing dalem dina iku ala bainati mir rabbikum ana ing dina iku ing dhuwur penjelasan saking mir rabbikum saking pangeran sira. Ta'muruna perintah sira kabeh bil ma'ruf kelawan kebagusan wa tanhauna lan nyegah sira kabeh anil mungkari sangka kemungkaran. Wa tujahidu lan jihad sira kabeh fi sabilillah ing dalem dalane Allah Ta'ala. Malam tadhar fikum malam selagine durung tadhar dohir fikum ing dalem sira kabeh sakrotani opo mendem luru sakrotal aisy mendem dunyo utawa urip kepenak maksudnya wa sakrotul jahli lan mendem kebutuhan. Fasatahuluna anzalika wasatahuluna lan bakal berubah sira kabeh anzalika saking mengkono bagus. Idza fasha fikum hubbud dunya nalikane wis sesumbar ing dalem sira kabeh apa hubbud dunya demen donya fala ta'muruna mongko ora perintah sira kabeh bil ma'ruf kelawan kebagusan. Wala tanhauna lan ora nyegah sira kabeh anil mungkari sangka kemungkaran. Faman mongko utawi sapane wong kana ana sapa wong fil ardi ing dalem bumi adharo kang zahir fiha ing dalem bumi
Maasi apa pira-pira maksiat. Fakharaja minha mongko metu sapa wong ibtigha ilmaradatillah saking bumi krana mardatillah nupri ridane Allah taala. Fakotif tada mongko teman-teman manut sapa wong bi Ibrahimi maring Nabi Ibrahim wa Muhammadin lan Nabi Muhammad sholawatu wa wassalamu alaihima muga-muga tambahi rahmate Allah lan keselamatan iku tetep ing dhuwure kekaryane Nabi. Jadi diriwayatna sangka Muawiyah Al-Fazari dengan sanad Nabi Muhammad SAW bahwasanya Nabi bersabda, di kalian hari ini kuwi kabeh ing dina iki ana ing keterangan di atas petunjuk yang nyata sangka pangeran sira kabeh. Sira kabeh iku diperintahno sira kabeh iku merintahno kaapian lan nyegah kemungkaran uga jihad ing dalane Allah. Selama belum tampak sadurung katon kowe kabeh iku mabuk rong perkara yaiku mabuk harta, mabuk donya, kemewahan hidup lan mabuk kebodohan. Dan kalian akan berubah dari keadaan tersebut. Nek wis mabuk donya, mabuk kemewahan, maka semuanya akan berubah. Apabila rasa cinta dunia merajalela di antara kalian, maka kalian tidak lagi akan memerintahkan kebajikan dan mencegah kemungkaran. Pokoknya wis kena mabuk loro mau, maka akan berubah dan tidak lagi menyerukan kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran, yaitu mabuk harta, mabuk kemewahan dan mabuk kebodohan. Dan terusane famangkana fil arzi zahara fihi mal maasi, maka barang siapa yang berada di suatu negeri yang telah banyak kemaksiatan, nek nang kono mau nang negara iku akeh kemaksiatan, fakharaja mongko metu jadi keluarlah untuk berhijrah teko negeri sing penuh maksiat mau. Nek wis misale nduk gone suatu tempat nduk desa iku mau akeh kemaksiatan, luwih apik metu atau pindah teko desa iku atau teko panggonan iku. Karena didawakan faqad iftada bi Ibrahim wa Muhammad, mergo satemene Nabi Muhammad iku wis nyuntukno lan Nabi Ibrahim ya dengan kalau Nabi Muhammad itu berhijrah ya. Warawal Hasanu lan ceritake sapa Al Hasan rahimahullah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol, saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, man utawi sapane wong iku faro bidinihi farro bidinihi iku man sapane wong iku farro bidinihi mlayu sapa wong
mlayu farro bidini mlayu sapa bidini kelawan agamane man min arzi saking bumi siji ilal arzi maring bumi kang liyane. Fa ingkana lan senajan ono apa sibroan wa ingkana lan senajan ono apa sibroan melayu iku sakilan fakodis tajabah moko teman-teman wis wajib nemu fakodis tahu jaba mongko teman-teman wajib al jannatu nemu ing swarga sapane wong. Jadi barang siapa yang lari membawa agama artinya hijrah kaya Kanjeng Nabi itu dari suatu bumi ke bumi yang lain meskipun jaraknya hanya sejengkal maka sesungguhnya dia itu berhak mendapatkan surga. Wakana rofiqolan wakana lan ono sapa wong rofiqo iku kancane Ibrahim Nabi Ibrahim wa Muhammadin lan Nabi Muhammad dan ia akan menjadi teman dari Nabi Ibrahim dan Nabi Muhammad. Alaihimah muga-muga tetep ing kekarone as-shalatu wassalam rahmat lan keselamatan. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala dawuh sapa Allah subhanahu wa ta'ala waman lan utawi sapane wong yakhruju iku metu sapa man min baitihi sangka omahe man muhajirun krana hijrah illa wahi wa rasuli maring Allah lan rasule summa yudrikhu summa nulik njur nemu ing wong al mauta ing mati ing pati faqad waqa'a mongko temen-temen tetep apa ajaruhu ganjarane wong Allah ing atase tanggungane Allah yakni tegese man yakhruju man sapane wong yakhruju kang metu sapa man ila taati maring ketaatan lillahi maring Allah sumayamutu jurmati sapa wong faqad wajaba mongko temen-temen wajib apa sawabu ganjarane wong Allahu ing atase kersane Allah taala. Nek kene diterangno dawuh Allah taala barang siapa keluar dari rumahnya dengan berhijrah kepada Allah dan Rasulnya kemudian kematian menimpanya durung sampai tujuan iku wis mati mongko sak temene ganjarane ana ing di sisi Allah. Surat An-Nisa ayat sing 100 maknane sapa sing metu untuk melakukan ketaatan kepada Allah lalu ia meninggal maka pahalanya telah pasti di sisi Allah taala. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam lan dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam A'imma muslimin utawi endi-endi wong Islam iku kharaja metu sapa muslim min baiti sangka omahe muslim muhajirun krana hijrah ilallah taala maring Allah taala wa rasulan utusane Allah wa wadha'a rijlahu
lan nyelehake sapa wong ing sikile fi arzi rohilatihi ing dalem panggonane pancian sikile kendaraane walau khutwatun lan senajan ana apa metu wahidatan sak jangkah sumanazala bihi nuli tumurun kelawan wong al mauta apa mati atahallahu mongko maringi ing wong sapa Allah misla ajuri ing pira-pira sakbadane pira-pira ganjaran muhajirina wong kang hijrah kabeh. Jadi diterangkan di hadis berikutnya, di mana saja orang muslim yang keluar dari rumahnya dengan bermaksud berhijrah kepada Allah Ta'ala lalu ia meletakkan kakinya di pijakan kendaraan meski baru satu langkah kemudian kematian menjemputnya, maka Allah memberi pahala yang semisal dengan para orang-orang yang berhijrah. Wa aimal muslimin yakhruju min baitihi lan wa aima muslimin lan tawi ndi wong Islam yakhruju iku metu sapa wong min baiti saking omahe qasidan kelawan nejo fi sabilillah ing dalem dalane Allah fawaqasathu mongko mrujutake wong apa dabatu qoblal qital mrujutake ing wong apa tunggangane sadurunge perang au ladaghathu hammata utawa den entup utawa dicokot kewan au mata utawa mati sapa wong kaimama mata kaya apa wae matine fa syahid mongko utawi wong iku bakal diarani mati syahid. Dan dari mana saja orang muslim yang keluar dari rumahnya dengan tujuan berjuang di jalan Allah lalu ia terlempar atau jatuh dari hewannya sebelum peperangan dimulai atau digigit hewan berbisa atau ia wafat dengan cara apapun maka ia terhitung syahid. Wa aima muslimin kharaja min baitihi wa a'lam bissawab.